Yo, lo, lo, yo, yo. Masyarakat dusun Jati Gono Kuning umumipun Sugeng Dalu Sugeng pemanggihan malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan Gebiar Reok Setia Kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai dalu menika nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System Jakarta kagunganipun Mas Hafid dalu menika dipun undang ingkang minulya Bapak Farel Koirit Ibu Farel Koirit sekeluarga kangge margya utawi menghibur hadiran para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh dos pundi gebyare Reok Setia Kawan dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani
pambukaning pagelaran nggih ing dalu menika panjenengan kula aturi mirsani pagelaran ingkang angka 1 nggih menika gebyar-gebyar reok setia kawan nggih kembar loro nggih sumangga dumateng Bapak Farel Khairin Ibu Farel Khairin putranipun panjenengan sing dikitan monggo ditumpakno reok setia kawan nggih kalian disukani gending mama disukani gending ingkang angka 1 mama dikei selir mama dados
monggo terus ditupakno nggih putranipun Bapak Farel Khairin nggih. Terus ditumpakno, ojo sampai didukno nggih seserangan ponak-ponakane. Monggo ditumpakno terus kalian disukani gending-gending nggih, gending sak lajengipun mama. Kepingin turun nang dadane, kepingin sun elus rambute, masih sekalendi carane. Turu nang dadane semoga mama sun angin rainon lan bengi ya itu sing ngeleni Yo masih bersama setia kawan original saking Dusun Kali BP Bapak Jai. oh yeah. Awas
monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Farel Khairin nggih. Ibu Farel Khairin ojo sampai didukno nggih. Gending saklajengipun Mama nabur uyah nong segara sing ana artine parang-parang gendut cesa tatra. Terus monggo ditumpakno nggih putranipun Bapak Farel sesarengan ponak-ponakane nggih. Ojo sampai wonten sing ketinggalan nggih. Dalu menika pagelaran Setirak Setia Kawan nyambut gawe bebarengan Rahayu
audio sound system nggih saking Jakarta Tempeh kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi mboten ketinggalan nggih wonten YouTuber nggih Akang Budaya saking Lumajang nggih. Disukani gending saklajengipun Mama niki wonten pamundutan gending Meduruan saking Bapak Edi Subandi. Mama gendinge penak kerap sabeh niki yatrane Mama. Terus alon-alon pokok kelakon. Mbok menawi ponak-ponake sing durung tilem nggih monggo dikupakno alon-alon nggih pokok kelakon. Mama alon kaprah monggo reng Madura ngerap sape sareng beletek tangga Mama sareng beletek kon sapena iya bagus pengabesna iya li sambung pengingatna iya li tretan gula selance ya le serta abutok nace iya le ampun nyacap angin ya le yo iya le angguran Madura iya tadi monggo terus ditupakno nggih nangka preok pancene kepengin nyeneng-nyenengno ponakane ta putu-putune nggih putranipun Bapak Farel Koiri nggih monggo terus ditupakno reok setia kawan nggih kalian disukani sak gending sak lajengipun Mama jajal ngali nyang Mama Siti nggih dikai gending Meduruan Mama Siti PPK Lompang tatos
budaya Lumajang Indonesia. Barangi. Iki lo arane mas. Ada akang budai. Bro benar dikata coba bentar nanti. Tapi bilang iya Itu alon-alon dhisik nggih. Sik dilut numpaki iku terus ditumpakno terus. Kula tambahi sak gending nggih Mas Nanda. Diskani gending anyaran nggih jajal ngalinyang genduk-genduk artis sing cilik-cilik nggih. Nggih. Mbak Risna nggih, Mbak Risna jajal dikai gending umpama wedi dosa. Iya ngono. Digoyang alon-alon Mbak Risna dalam nada Mas Joko. digoyang dong pokoknya alon-alon
kados pundi Mas Dublin? Jajal ditakokno dhisik. Wis apa durung nggih?